Enggak, ini ya ini peluk-peluk ah. Kenapa? Iya. Hah? Metu. Metu. Metu maring di. Luru angin lah muter-muter. Luru angin muter-muter. Sira mikir apa ora sih jene? Ya rapati ya. Rapat ya. Tak omongi ya. Iya ke delok meneng ke subuh 5 menit meneng subuh. Sira mikir apa ora? Alah wong urung we. Urung we. Biasane ya gelem. Odo biasane gelem. Terus Sira nek ngajaki metu ke jam-jam 09.00 apa jam 10 kowe luwes. Enggak, nek ngajaki metu wis arepan subuh. Arep beli jam piro, ha? ya mengko beli-beli jam 09.00 apa jam 10. Beli jam 09.00 jam 10 dengkolmu am. Mau urung iso turu saya menyatane lawange dinep lah. Sira nek arep lurangan mending mlebu wae nggon nyangayano kipas. Ya uga padha wae ya perkelisak-kelisik tok. Lah uga nek enek ah. Wis tak tukang udut wis. Uga, matur nuwun nyong, wis nyong ora ngayahi sira. Oh shit. Wis cepet delok. Delok banget. Uga. Tertok. Sira urung arep turu we. Ora arep turu reke ya uga. Ya ini ngapa muter-muter. Ya wis delok apa wis, tak tukoke apa. Batagor. Ya nek kowe mending gelut karo nyang. Nah, kowe ngerti. Apa? Ya ini kan rano batagor ya. Heeh. Nah, wis mending turu wae.